matur sembah nuwun. Ya, Mak. Cenduk. Ya. Ndak keweleh tembe mburine. Ya. Ning nek kira-kira sing diece iki polah wae ora apa-apa. Ya. Ngece iki ora kok teges nyacat ora. Heeh. Ning ki rasa gumun bocah kok kokean polah. Ya. Sapa to, Mak? Ayo sing nglakoni rak ya krasa dhewe. Oh ya. Ya. Tak kira kelebon tonggeng apa. Iya. Ngaturke panuwun sartane ngaturke kula nuwun dhisik nduk ingkang sepisan. Ya, Mak. Bengi awake dhewe sowan ana ing ngendi? Nah, dalu niki kepareng kula ngaturaken kula nuwun dhumateng penjahipun Bapak Muji Harsono dalah Mas Irwan Effendi. Ya, wonten ing laladan Joglo Alit Kemiri Kebo Ngirikerto Turi Sleman. Ya, heeh, Mak, ya. Heeh. Ana ngersani Bapak Muji Harsono kalian Mas Irwan Effendi. Heeh. Bener, Nduk. Ya. Bengi iki acarane apa? Ya menika tasakuran pengelolaan 12 tahun ugi raos syukur dumateng Gusti bilih nalika wekdal kepengker Bapak Muji Harsono menika dipun paringi ganjaran nggih menika sakit. Oh ya. Lah sak menika sampun diparingi sehat wal afiat. Ya. Mila putra-putra nggadahi ujar badhe nggelar ringgitan dalu menika. Ya, heeh, Mak. Heeh. Utawa piyane Bapak Muji Harsono kuwi nalikane sakit, ya kuwi kagungan ujar, ya kagungan punagi, ya sesuk kapan mari arep wayangan, ya kepareng nimbali awake dhewe sak kanca iki, Mak. Heeh, ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan, ya ning atase ping asak awake dhewe, ya ditimbali sekolah laladan Gunung Kidul, ya ning laladan Ngayogyakarta kene iki akeh para dalang-dalang senior sak dhuwure awake dhewe adoh, Nduk. Ya. Ning ya jebul tinemune sing ditimbali awake dhewe saka Gunung Kidul kono ngaturke panuwun ingkang tanpa pindhan. Ya, iki uga kaberkahan kanggo awake dhewe sak kanca. Ya. Lah ya alhamdulillah dilalahi lho. Ya. Kepiye, Mak? Ingkang nyungkuyung awake dhewe iki rak ya para-para seniorku kabeh. Ya. Nyane Mas Roni, Mas Sulis kuwi wae luar biasa. Ya. Lah ya ya Mak ya. Melu mangayu bagya ya, Nduk. Ya. Awit wis keleksanan tasakuran pengelolaan susu kambing Umske utawa ulang tahun CV Umske ingkang kaping 12 tahun. Ya. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka. Ya. Ya. Apa lho? Ya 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 ya. Ora mutu iki. Mugi-mugi tambah sansaya ngrembaka. Amin. Tambah sansaya dipun paringi ganjaran. Amin. Piyambun Bapak Muji Harsono sekeluarga Mas Irwan Effendi tansah ginanjar wilujeng kalis niring sambi kala tebih saking rubeda. Ya, amin, Mak. Ya. Ngaturke panuwun sartane muga-muga ujare penjane Pak Muji Harsono bisa diluwari bengi iki. Amin, Nduk. Ya. Piyane Pak Muji Harsono ramutangake, ya. Awake dhewe sak kanca sartane Gusti ya uga ora kepotangan, ya. Wis sah sinampurna. Iya. Heeh. Sapa sing rabi? Ora rabi. Kok sah? Sah sinampurna kuwi tegese ngluwari ujar, ya. Ngaturke panuwun. Heeh. Wah, bengi iki hawane dasare adem, ya. Monggo suguhane mie, ya. Mie apa? Susu iki lho, Andro. Iya. Susu kambing tawa, bener, ya. 2 tahun kepungkur awake dhewe ya wis sowan ing laladan Turi kene, ya. Kuwi penere isih Pak Like Mas Irwan Effendi kuwi ning sebelah kulon kono, ya. Iki etane, ya, Mak. Heeh. Wah, ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan, ya. Wis melu seneng melu bombong, Nduk. Ya. Ngaturke sugeng rawuh sartani panuwun wonten ngarsanipun para tamu undangan nggih menika Bapak Lurah Ngirikerto, Bapak Kapolsek, Bapak Koramil, Bapak Bambinsa, Bapak Babin Kantipmas, saha panjenenganipun Bapak Dukuh Kemiri Kebo. Ya, matur nuwun. Ngaturke salam-salam, Nduk. Ya. Salam kagem keluarga panjenenganipun Bapak Muji Harsono dalah warga
ing Padukuhan Kemiri Kebo Giri Kertaturi Sleman mriki ya ngaturaken sugeng dalu ugi kanggo kadang muda-mudi Karang Taruna ya mak ngaturke salam uga kanggo keluarga besar Madrasah Aliyah Negeri 1 Gunung Kidul ya alhamdulillah aku sedina wingi iso menyang ya kowe iki iso menyang sedina kok bangga rae ya ereng ya maklum ya nduk ya orang gaweane ya akeh ya awake ya ora kena dipeksa ya mah ora dadi ngopo pamirsa live streaming sugeng dalu sugeng ngriksani wonten pundi papan mugi tansah sehat walafiat amin kiyo karo iklan kaos neng kono operator ngarep operator son ya ki wis gawa stok kaos nduk ya ana pamundutan apa mak dari sobat ngebyar nyuwun mawar kuning ngagem nyepot mbak oh ya disepoti mawar kuning ya transfer 500.000 kalian penjabun Bapak Haji Saidu Girawo kenan Pak Kusnanto Labasan Pakem ya lah mau awake dhewe rak ya diampirke ana daleme Pak Haji Kusnanto mak ning ya kanthing wektune iki mepet ya nggone nek mampir ndono heeh jajake martabak telur iya piyayine lenggah kono matur sembah nuwun sanget ya heeh ngaturke panuwun iki mau aku entuk mandat titipan entuk amanah nduk saka sapa saka penyaipun Bapak Muji Harsono ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh matur sembah nuwun Mak Cangik lan Mbok Limbuk panjenengan sakru sampun tindak wonten ing dusun Kemiri Kebo wonten ing Joglo Alit panggiranipun putra Bapak Muji Harsono adicaranipun tasakuran pengolahan susu kambing umske sampun 12 tahun dangunipun ya Mak ugi raos syukur dumateng Gusti bilih nalika wekdal kapengker Bapak Muji Harsono dipun maring ganjaran sakit sakmenika sampun kaparingan sehat walafiat mila putra-putra gadhahi ujar badhe animbali dumateng Mas Yusuf sak rombongan alhamdulillah sampun kelampah dalu punika ya ngengeti sak menika tasih wulan Sawal Bapak Muji Harsono sak kulawarga ambek bilih anggadhahi lepat lahir saha batos dumateng sedaya warga masyarakat ing dusun Kemiri Kebo lan sak kiwa tengenipun nyuwun agunging Sih Samudra pangaksami nyuwun pangapunten ya salajengipun nyuwun tembangan pepeling dipun lajengaken sinom nyamat kanthi gandrung asmara matur sembah nuwun Mas Yusuf sakru wassalamualaikum waalaikumsalam oke layange ya mak engko diwaca siji-siji karo ngunggahke bintang tamu nduk ya bintang tamune sapa bengi wae iki sapa bintang tamune ya Lek Gareng Tralala oh ya Bapak Damir gandeng iki sih sasi Sawal iki aku ben njaluk pitrah oh iya karo Pak De Gareng Tralala apa Lek Gareng karo sapa meneh karo yo Mbak Yune Mas Damir oh iya sapa jane Mbak Ledes sapa Ledes Idiada iya Udur Kadarudus ada sudu bose genah sangkemmu iki Mbak Elisa Urkarus Alaso ya diaturi munggah panggung sepoti mawar kuning mak ya buka saron wae Mas ya
Matur sembah nuwun Mbak Elisa. Mas Yusuf, pripun kabaripun? Alhamdulillah. Sorry ya tak sambing hitung dulu. Iya Reti, aku karang ya bocah ki ya lagi seneng-senenge golek sangu Pade. Dadi ya dilumpluk-lumpluk. Dikelumpluk-lumpluk. Kelompok-kelompok. Ya itu maksudku. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Ketemu ke panggih meneh ya. Macange limbo Mas Yusuf. Ki aku ra dhewe lho. Weh, halo Dap. Halo. Sehat? Sehat, Dik. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Om Gareng wah. Mas Yusuf. Nggih. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepurane rada watuk pilek ora apa-apa ya. Oh, mboten napa-napa, ora ketok. Malah kaya entit iki wisane. Kok kaya wis plek gitu ya. Wis kompak ngono siji lan sijine. Dap-dap. Aku lak njeruk legi. Cerok lagi. Kono nglebar. Tonggo, tadi wis gawan. Tonggo, Dik. Kanca ngopi, Mbak. Ki nek ora krune Mas Yusuf gak nek sing paham. Mas Yusuf ki njeruk legi. Cerok lagi. Aku ki pernah menorehkan noda ning Lebak. Iya. Pernah kan? Tahu nate. Ya, nate. Dadi ki sing paham. Nate natone. Ora, menorehkan sejarah. Menorehkan ninggal cerita. Menorehkan sejarah sehingga timbullah yang namanya Jabang Bocah. Olah mekater ya. Ninggal kathok olahraga. Iya coba. Ninggal katok olahragane ana tulisane, Bon. Ana tulisane. Aku lagi. SMP Muhammadiyah. Lebak. Katoke paling. Kowe ngerti ora sing tak nodai sapa? Ora ready. Tak kenalke. Sendi. Alah, mbak ya gitu ta. Tadi iki cek CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Mulane kok seng-sem ketok ya, langsung sumunar cahyane. Tak omongi, aku karo iki patutan siji, kowe ngerti urung? Durung. Ayo tak kenal. Di patutan. Damar, Bapak. Maju rene. Njaluk pitra. Bodo iki sih bodo. Dipitrai. Sasi sawal tanteni kok kanca-kanca ki duwe anak do sungkem marang wong tuwa. Kok anakku Damar iku ora teko dhewe. Wis tak cepaki blek isine rengginan mongkone. Aja kebangetan to. Yo. Maju. Ujung. Ya, Mas.
bodo ning endi to, Le? Tak belehke pitik, tak belehke apa-apa kok ora teko nggone pake. Ala tanpa rupa ki saperangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho Cak Bagus. Ngomong njaluk sepura ngono. Kok bodo ora nang nggone bapak. Diigohke. Madhep rene. Iki bapak. Aja nangis. Aja isen to. Nah, lumrah iki nek anak ki nek sasi bodo, sasi sawal ki piye ning wong tuwa. Sungkem. Pangapunten. Sing cetha omongane gitu lho. Sing cetha. Salepatan. Kang Putra. Ken Putra sapa Durmagati apa sapa cetha? Omongane lho, kaya nek Durmagati. Damar tralala. Oh, damar tralala. Damar Sangkuriang. Damar tralala. Ora ngono ya cetokno to, Le. Cetoke. Tresno bapak. Nyuwun pangapunten. Dalah nangis. Yo. Daya kelepatanipun damar tralala. Semono uga bapak akeh lupute kawit cilik bayi cenger ninggalke kowe. Ketemu ana kene jebul kowe isih darahku dagingku dhewe tole damar. Sepira gedene nggone bapak. Luput. Sepiro gedene lupute bapak. Sepira gede lupute bapak, bapak njaluk pangarupamu ya Le. Pangaburamu. Pangaburamu. Pangarupamu. Pangapuramu. Alon-alon to. Nga Ramu. Baleni. Pangarupamu. Wis angel iki. Ya Le, Nggih, Pak. titip simbok. Ala tanpa rupa cinta pertamaku. Zaman sekolah. Nyuwun ngapura kalih Mama. Kula kinten riyen nggih ketrucut. Ya ora ketrucut Ya bener juga sih. Dhisik ora iki niat logikane. gawe kowe, wong niate iki Nggih to. niate iki ora niat gawe kowe. Ning wedene tuwuh kowe ya gelem ra gelem tak daku. Dhisik iki mau ngarep persahabatan. Iya. Asline gur tak tutal-tutulke lho dhisik iki. Ngono. Nggih. Ya. Tak dongake pokoke dadi bocah sing soleh ya Le. Nadyanto ados saka bapak awan wengi saben helaan nafas bapak kuwi ana donga kanggone tole damar tralala. Supaya manggih kabecikan ya Le. Ya. Sok mben aja seneng sinden kok ndak lakone kaya bapak. Ya. Ya. Dirungokke ngendikane bapak. Ya dirungokne ya dalange barang rungokno ya. Ya gek njaluk sangu kok piye ngono lho. Kula nggih adate fitrah nek bodo niku. Fitrah. Paham. Ning wengi iki bapak lagi golek ya. Oh. Lagi golek. Biasane sampurna 50. Biasane sampurna 50. Sampurna 50 urung tau udut engko ndak telakmu gatel. Kuwi udute Evo padha sampurna lho. Nah kuwi wae ya. Udute sampurna, udute. Ah ngono kuwi lho calcul, cul kawen iki lho. Ro anak kok ya sampurna. Aja nyawang dompete bapak ngeblak iki dhuwit tok Abot ratapan. Abot to iki kricik kabeh kok lho. Tak kira nek gepokan bul kricik kabeh. Iya. Alhamdulillah. Selama kowe tak titipne ibumu kowe wis tau ngerti dhuwit 100 urung? Urung tau ngerti, ora usah kok ndak kaget ya. Iya, nggo kowe. Iku dereng. Sapa? Mae dereng. Masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak. Nah, ya. Ngono, padake. Adimu piye lek duwe adi Adik, apa? sepurane iki nafkahku yang tertunda. Luar biasa iki sing Mas, silaturahmi. tanggal 17 sing ning Ponorogo. Damar karo kae rasah melu. Lah piye? Ngene iki suwe-suwe melarat aku Mas ngene iki. Aku ki rene arep golek Mas. Lho ora apa-apa lho. Sampane ngompor-ngompor arep nyetak kemiskinan gua aku kok Mas. Ora lho. Ora loka
Ayo karo anak kok tabete bapak anak. Iya. Iya, mbok disayang sik to, Nek. Anake gila dhewe. Engko gek wudu ping 7 ya Le semelang nek kadasen kowe engko malahan. Ana. Lah wis, anakku ora ngira. Ndek mben ndase sak trokolan lho lahir iki. Kok saiki iso gedhe semono. Malah saiki nganggo helm sesak lho. Ora ngira nek urip lho dhisik. Kok mbiyen lobok piye? Kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi. Mbiyen apa jenenge? Jumali. Oh, Jumali. Langger anget panas setep, anget panas setep. Neng gone wong tuwa kon balik jenenge aja Jumali, dibalik dadi Limaju. Akhire mari ning mlakune ngene. Damar kuwi dhisik. Mergo ya Limaju kuwi. Akhire karo mboke tole iki pake mbok diganti wae sing apik. Ganti Damar urip sayahene. Alhamdulillah. Ganti jeneng ping 3 ya Le. Mas Yusuf kula niku nek panggih Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas. Aja tangga dhewe. Pokoke titip ya Mas, nyun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti dipecat. Iya. Nggih Pak. Sampeyan tokne mawon mengke lak mencati dhewe Mas. Maksudnya nek wis ora kerasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya, Dik. Pokoke aja lali kathok training SMP Muhammadiyah kae disimpen ya. Kenanganku karo Damar. Warisan ya mbok apa ngono kuwi lemah apa kathok training bangga. Kuwi wis suwek nggon lakang didondomi kok. Jan. Nggih trimo Bu jenengan nggih. Kathok training siji ku nggih tesih disimpen. Janjane nggih mboten. Oh. Wis tak nggo lap. Syukur lah. Malah mbok golap, padahal kathokmu malah tak seneng tak nggo figura lho. Tak keke figura lho. Enek bordire kupu kae tak bordir ning figura lho kae. Kok malah kenang-kenangan kok malah dienggo lap. Kak ya langsung isin ya tenan ana bordire kupu kae. Ceritane lah aku dhisik ki mulut utuh Damar ki lak ana kronologine to. Piye kuwi Le? Aku seneng karo kene pas nderekke bapake Mas Yusuf. Lah jenenge wong gandrung ki kala mangsane sok ora ngemu papan nggon. Sak gaduhe konangan rohansip grup yoan nganggo kathok ya sak kecekele. Lah kono sing nganggo kathok ku SMP Muhammadiyah kuwi. Aku kleru nganggo kathoke kono. Aku krasa-krasa ki tak nggo mlayu kok ora penak teng Kresil. Lah tak tiri waduh lah nek bordire. Kuwi lho, Dik. Kisahe kuwi. Jedul. Aduh. Oh ngono kuwi. Jedolah seorang Damar. Damar tralala. Ijole kathok cekak karo kathok training. Ngatur iki kula nuwun sik. Kula nuwun. Ora kok kula nuwun tok. Katur Sing warga. apik to Pak De, sing apik to. Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sungkem bekti kula dhateng para sepuh pini sepuh gi sesepuh sedaya ingkang mapan wonten ing dusun Kemiri Kebu. Miri Kebu. Kem miri kebo. Kemiri Kebu. Kem miri kebo. Kebu. Kem miri kebo wae gedene sakmene entae pungkon liar. Miri Kebu. Miri apa kem miri to, Pak? Pakai ke enggak? Oh, Kemiri Kebu. Miri kebo. Oh, miri aja. Miri kebo. Malik gini pun katur ingkang mengkugati. Nggih. Mbah Muji. Mbah Muji. Mbah Muji. Nika Mbah Muji bener apa mau ngluwari nadar kagungan punagi awit Mbah Muji kala rumiyin menika gerah lajeng kagungan raos pangraos sok nek aku pinaringan sehat aku arep nanggap Mas Yusuf genduk Elisa karo bapake Damar tralala wong iki kelakon mula niki kersane Dol Mas Yusuf nyun pangapunten nika sarana kangge ngluwari nadar sak uba rampenipun saking panitia kula suwun dipun asta dhateng panggung mriki sumangga supaya dipun sekseni kupat luaripun dipun asta wonten panggung kersanipun dipun sekseni sedulur ingkang kados mekaten kathahipun makaten nggih Mas Yusuf leres lek
Teruk teruk. Monggo. Nyun izin Mas Yusuf, badhe matur kalih para tamu. Nggih. Nyun idi palilahipun, nyun pangapunten. Monggo, monggo. Bapak Ibu, para tamu kakung putri ugi sedaya para pamriksa ingkang wonten ing halaman menika ugi ingkang mriksani lumantar media sosial. Sae wonten YouTube menapa aplikasi sanesipun. Apa? TikTok. Oh, ora live TikTok kok. Semule sing Bigo. ya, Bigo. iki sing mriksani lumantar YouTube. Oh, heeh. Nggih. Menika Mbah anu pundi? Mbah Muji. Mbah Muji. Lah sing iki Sing penting. Lah sing penting abdi iku, luari niki kok. Mbah Muji supaya di syuting di sini. Niki Mbah Muji sing penting niki. Nggih. Pundi? Monggo, Mbah. Mbah Muji. Minggah ke panggung. Tindak panggung Mbah Muji. Ana kinjenge meneng lho. Wah, Pundi? kijeng apa? Kamera gitu, drone. Niku drone Mas. Oh, drone. Saking dasane kinjeng. Ayo kok kinjeng ayo. Sok dolan ning kutha to Mas nak nuki. Damar, Pak Lek sok dijak dolan le. Pak Lek. Anu adik. Monggo Mbah Muji tindak mriki. Ya, alhamdulillah. Nggih, monggo pinarak mriki. Bapak Ibu, nyuwun paseksenipun saking sedaya para tamu lan pamriksa sedaya. Estu kala rumiyin Mbah Muji menika nandang gerah. Sampun dipun upadi syarat sarana amrih sehatipun namung kados-kados radi rekaos. Lajeng Mbah Muji kagungan pangraos, nek Gusti Allah ngijabahi aku pinaringan sehat awet momong anak lan putu, sok aku arep ngundang Mas Yusuf Ansor genduk Elisa karo Gareng Tralala. Dalu punika Bapak Ibu sedaya para tamu para pamriksa pinangka seksinipun nyuwun paseksenipun sampun luar menapa ingkang dados punaginipun Mbah Muji. Mboten wonten malih dewa ingkang mutangaken jalma ingkang kepotangan. Dalu punika kula De Elisa wimbuh Mas Yusuf Ansor sampun saged sowan mriki nuhoni ngluwari menapa ingkang dados punaginipun sah sampurna katampen mangke gangsaran nggih sedulur kula. Nggih. Mbah Muji menika ingkang menika genduk Elisa sliramu sing iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Iki disebar. Ijole camar mau. Sehat ya Mbah. Ora entuk lara meneh. Engko nek lara ndak repot nanggap meneh. Nggih. Entuk lara. Pokoke amin. Yuswane pinten Mbah sak menika? 64. Panjang panjang yuswa sehat. Cita-citane napa? Panjang umur, awet momong anak putu di usia 64 pipisnya jek lancar. Masih. Mergo selalu minum susu kambing Etawa. Mereke Misuka. Tak dongake sik rene ya. Ji rene anu Mbah anu. Ya nek janji-janji Mbah. Simbah kaya awet sehat. Awet gagah. Awet momong, awet nunggoni anak lan putu-putu. Awet nyekseni anak lan putu nemahi jaman kemakmuran. Rezekine kathah berkah barokah. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinayungan dening Gusti. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinaringan keselamatan. Sak
mudhun sak turune Mbah Muji pinaringan slamet donyane slamet akhirate. Amin. Allahumma amin. Sah nggih. Wingi kula ten Medion ndongakne ngeten iki terus langsung sing duwe sing kula dongake langsung 500.000 ngeten. Ten Medion Mas wingi Mas. Ten Medion. Tuwas ora tak elekke mau Mbah Muji tak kon ngatos-atos. Nggih. Sing penting pipise lancar. Nek derek nyanyi dereng jare. Ngersake apa, Nduk? Nggih niku wae sampun ditulis kok. Wis ditulis. Ini tadi minta pepeling Pepeling, dipun lajengaken sinom nyamat. Terus iki ya isih akeh banget lek gareng. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Ponidi nderek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan Kang Muji dipun paringi kesehatan sakalaminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca dipinangkani siji-siji ya lek gareng ya. Nggih, nggih. Saya dari karyawan karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga, dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah kinjenge kok. Satroken. Kok desok banget toh kita. Ora ndek, aku malah duwe ngono kuwi kok. Masa Duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumbahan ngono wong-wong. Elok men ya. Ono ngikuti. Kakak cekak mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ana kendhenge. Ndak boleh, Pak. Kula duwe drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebo mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini. Juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu, dan dalam suksesnya acara malam hari ini saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun ya. Nah, terus saking Mas Pendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengolahan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambahipun dumateng sedaya warga masyarakat ing Padukuhan Kemiri Kebo sak kiwa tengenipun. Kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun. Amin. Amin. Derek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Sakatirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani salam budaya lestari budayaku. Siap, Mas Amin. Wah. Saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Hajah Tinem nyuwun gubuk asmara kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umske ke-12, semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jepara nyuwun tembang jenang kula Sideman kali Lintang Asmara. Wah. Niki wae kula hitungi lagune 20, Mas. Heeh, Pak. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari iki ya. Saking okehe Mas sing ngersake, saking akeh sing tresno. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke. Nggih. Kabeh ya ora sedeng no. Sedeng ora sedeng. Ya kene ora sedeng ning goro-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Kok nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diringi kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etok ya Mas ya. Ora gak boleh itu. Kudu sah. Sepaket. Sepaket. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Pepeleng apa yang minta, sino apa yang apa? Buat simbah Muji. Pepeling. Ya. Pepeling Cahayu. Nggih. Ya. Oke, pepeyeng. Wis minum susu tadi ya. Pon. Susu mi. Mi suka minum susu kambing. Mi suka. Semua pasti suka. Semua pasti iya, suka. Iya, kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu iya, kambing. iya, rasa curiga susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Sik.
Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune Blokong paribasane lho Mas. Bokong dilumahke ya ora yen ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh lah ya kuwi. Kleru bener. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau beli susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Kentel. Bukan kentel. Kentel. Tapi kentel ya. Kentel. Bukan kentel. Ayo kentel. Di sini tuh susunya kentel. Bukan kentel. Ya iya. Hei, aja bolan-balen iki. Kentel. Kentel. Kok ndak krungune Nggonmu sik kentel. Ya Mas njajal to, ndah nyoba to. Enak Suka seger. enak banget ya. Langsung biar segar. Minum susu kambing etawa luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susune. Dadi aja ragu mergo warga kene iki mendina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk. Sangke oke susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas. Monggo Mas susu. Wong sak Iki kampung. mau kabeh. Kowe mau saurunge tekan kene Ben ngetan ngomah. sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko Ditawari. kono mau keblasuk teko kono aku terus nggo Mas piro? Aku yang ngono to. Pon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini itu namanya memupuk dosa. Sing 150 enek ra aku ngono. Kamu ditawari susu 150. Aku Iya. main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene Mbak mampir kene, salake gede-gede. Salake bapak-bapak kene piye? Mau gede-gede tur wah membur. Kolang kalinge. Kok kolang kali sih? Apa kuwi isine Salah salak? gitu loh. Salake pak Salah kene. itu isinya kentos duduk kolang kali. Iya kuwi apa jenenge? Kentos. Kentos. Ya. Kentos ora kentos. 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 Kene kan daerah sini terkenal salake ya Pak. Oh salake gede-gede. Langsung mbok cekel salake. Cekel salake tak emplok. Pas kowe nyekel salake perasaanmu piye? Aku yo rasane rasa gede yo seneng mongko katiku cetok pengen tak gawa mule. Anu ngomongnya alon aja digawe ladrang wae, Dik. Apa ketawang aja kupluk. Aku nyekel, Heeh. aku merem tak rasake dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya apa? Gedel ki. Gede, Gedel ki nek nggonku iki gedel. besar Om, besar. Gede. Gede. Gedel. Langsung tak gegem, gegem. Ora gegem. tak lebokke. Dipangan. Pertama mbok cekel. Begitu ketok Ketok gede. gede, tak gegem. Gegem. Terus tak lebokke. Lepoke. Tak gawa mule. Oh, go mulai. Pikirmu apa sih? Gak klimaks ngono. Gawa mule Kak. Go mulih ya. Tak Pancen bawa. salake hebat super. Yo super, wis Iya. tak rasane. Minangane Kamu lagu. gawa muleh ya tadi? Nggih. Minangani lagu. Siap. Lek ngrembug salak mengko meneh. Iya. Oh ndak. Iki angge bawaan apa langsung? Langsung mau. Nggih, monggo tak Jadi- kutak. Ya. Iki Mas apa? Mojo. Iki apa salakku? Iya. Salake titip, guys. Pakai bawa Mas, ngagem bawa. Langsung tak Oh, kutak kok. Langsung. Ya. Wis wancine
pepeling pun diaturake. Ya. Tembang klangenan Mbah Kakung. Nggih, menika pepeling Mbah Muji. Mbah Muji. Nggih. Wis diaturke dengan cantiknya bersama Mbak Elisa. Kalian Carus. Tralala bapake Damar. Iya. Nek cara nggon aku kono ora ana basa Gunung Kidul lho. Lah kuwi disingkat-singkat ditumpuk-tumpuk. Oh. Contone Mas. Nah, jenenge Mbak Elisa ki ya Lede Sidiada, Odur Kadar Udus, Adalada Sodo. Angel kuwi. Elisa Urkarus Alaso disingkat Lede Sidiada. Lede baleni alon-alon. Lede Sidiada. Ada Kadar Udus. Kadal barang. Ayo Adal Kadar Udus. Adal Kadar Udus. Apa Alaso, Adalada Sodo. Adalada Sodo. Balenono iso ora, Pak? Sumpah iso no ilatku malah keleleken ngene iki. Ajalada luduru ala salala dalalududu ala salala dadadu ala salala dududu. Ayo nek gareng tralala iki gadah redeng. Nek umpama gareng tralala Mas nek Gunung Kidul apa Mas? Ayo gadah redeng, gareng. Gadah redeng kuwi gareng. Nek tralala tradala-dalada. Pun tepangaken kula gadah redeng tadaralala. Piye wau? Tadaralada. Nek bojoku Mas, bojoku Mas. Tadarnidi. Hah? Tadarnidi. Tarni dadi tadarnidi. Tadarnidi gararada.
damar rarararara. Oh iso dicengkok-cengkok. Dicengkok-cengkok tambah darar-darar. Malah dadi ora kenal jenenge dhewe kaya ngono. Ki ana napa Nggih. Diwaca. Oh niki nggo Pak Gareng kok ya coba. Oh aku ya. Monggo Mas Gadar Redeng. Gadar Redeng, tradala-dalada. Oke Mas, iya sasa susuk. Yusuf. Yudusu dudu-dufu. Kepatak. Kep. Kok kepatak Kepada. sih? Kepada. Kepada. Mas Yusuf Sogok Pesinden. Kok Soho. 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 Mas Yusuf Soho Pesinden. Pak Muji nyuwun Sri Huning. Bonus di dalam untuk Mas Gareng. Dit. Gotuku mari. Ana ngisore sing lengkap sing komplit. Lah iki sing cilik iki ra mbok waca. Ndi? Ki ngesor ki ana Apa? tulisan ora ding ora. Ana ora denge barang. Oh kok disak dhewe ndono lho. Tulisane lho. Lah nggo tuku mori lho Mas iki. Oh, kok Mas Gareng. Ya wis ngono lah kuwi itu. Tulisane lho. Piye? Dinggo Mas Gareng go tuku mori ning kon pojok ono tulisane. Ora ding. Nah. Ora wacane to Mas, lho enek gambare kambing, enek gambare kambing. Kambinge enek ra kambinge? Kambinge enek ra? Oh lah. Enek kambinge ora? Ora ono. Berarti wis menggok kambinge. Oh, ora ono ku lho. Wis no. Kambinge menggok barang. Ndi ono kambing menggok barang. Nggih minangkani setunggal boko setunggal mau pepeling sampun. 300 ya. Ning ndi wedhuse? Ilang. Menggok iki mau wedhuse. Ning gone sapa? Ya sus. Wis. Kok ndak tau rasane aku tekan Pak. Ora, aku ora tau ngrasani. Ah, isi nyanyi. Gur tak siarke masjid tok Mas. Kok ndak medun wae. Wong ki aja seneng njikok rezekine liyan to. Oh. 500 kok gur 300 sih nyapa? Isih. Iki carane iki nyicil ya lek ya. Tulisane nyicil ki lho Renek. Biasane iki ngono, mau ngendika Mbah Muji ngendika, "Mengko kula ajeng anu apa pamundutan ning nyicil riyen iki gangsal atus kula cicil 300." Ki kok ndak dikira ndremis golek duit keuangan sapa keuangan? Lah kono ta nomor lurus ke kono no. Sing ndi? Iki nek nggon ngene. Tadar nidi. Tardar iki. Heeh. Dik, ya. Nggo salin, ya. Nggo salin. Engko didum, kok didum. Katok kuwi lho trenenge ben diganti. Nanti didum Mas. Dadi entuk lagi nek entuk rezeki ora tau tak pek dhewe. Kok iya. didum, perkara wingi kok nek tambane ya disyukuri wae dene ora enek kok ben rata ya engko tukokne kecap nggo raup bareng ngono. Awet ya, Pak. Uya Anung. Uya Anung. Apa ku ya? Ayo ki piye Mas? Oh ya ono. Oh ya ono ki ayo. Oh ya ono, Dik. Oh ya ono. Oh ya ono. Uya Anung ki ayo. Iya ono. Dipinangkani ki mau Ya. bar kuwi apa Sri Uning terus ana Nggih. Gubuk Asmara ya kuwi Sri Uning dipinangkani sik. Nggih sindene kathah niki napa mboten diajak maceng. Lek Gadar Redeng kon milih. Ayo gadar. Dadar-dadeng. Gadar redeng milih Milih. Sri Uning ta niki? Iya. Sing endi Pak iki? Sing niki sik wae Mas, gen Ratu Meris kok kene sik kok gek terus rono. Oh iya. Oh, kok teko ngene tara diri mandeg. Lah kok nek semene tekan kono lah tara diri sedeng wis senden ngorok ngentut ngeces ngene. Di saka kene sik tara diri kamu. Sia banget sih sama Tadar Didi. Kamu dulu. Rendo asmane sapa? Cahayu. Ayo ben perkenalan dhewe. Ngono iki nek ketok seragame beda dhewe ora ono kempang-kempange iki Ya anyar. Nikola Cindy. Oh sini. Mbak Sini tengah kene Mbak Sini. Ya masih baru di sini. Oh baru ya. Oh iya. Badarudu. Badarudu. Kamu ya. pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar? Wah, siar lho. Bisa aku. Oh pacar. Bukan. Iki aku Kira pada Masa cadar Mas Yusuf kok pacare Bantar Dadu? Maksudnya Badarudu
Badarudu baru Bandar Dadu. Bandar Dadu apa Badarudu? Badarudu. Kuping kuwi anggere anu sok ngene iki lho. Badarudu. Mbak Cindy. Asale pundi? Ponjong. Oh, Ponjo. Ya, Gunung Kidul. Gunung Kidul, ya. Saiki umure pinten? 14. Oh, kawan belas. Masih oh, kecil. Masih kecil. Sekolah nang endi, Nduk? 4 Ponjong. Nang sekolahan. SMA apa SMP? SMP. SMP 4 Ponjong. Katanya training ya SMP 4 Ponjong. SMP 4 Ponjong. Tapi kan Muhammadiyah sing mau. Nah, aku negeri. Oh, negeri. SMP negeri 4 Ponjong. Ponjong. Nah. Ini karena kamu Badarudu, kamu berhak memilih lagu. Rata nganu sing ngendi. Sriuning saged. Oh, kenapa mau ada gubuk asmara juga? Ya. Oh, guguk asmara. Gubuk. Hah? Gubuk. Mbok Lah ora. yo kuwi mau kan nek sapa jenengmu sapa? Cindy. Cindy lah dadi Badarudu. Guguk dadi guguk. Gubuk ya. Gubuk ya gudu bodho. Lah iya kuwi. Karep-karep rono kuwi, Mas. Adas Modo-rodo. Nah, kadasen kuwi. Ya, dibawani ya. Niki dibawani. Ya Bawani. dong, biar Ya. unjuk kebolehan. Oh iya. Ya. Masih Siap. SMP ya? Iya. Ya, coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri iki ya SMP. Sampun mana pisan? Sampun mana pindho? Sampun meh pejah. Aja ngono piye melas lho, Mas. Ya siap banget. Pejah kuwi ora kudu Bahaya. pejah kuwi ora kudu nyawa. Lah, napa? Pejah eleke, pejah sukertane, gergare tuwuh becik apike. Lemengkoke pinter. Tak dari di Gada redeng, emang gada redeng sih. Luar biasa kamu gada redeng. tak dari Wis ngono wis terus genah gareng nek iki arep gareng asli. ngodu. Nyingkar. Nyingkar, nyingkur. Ada kudus, ada kudus. Kayak malah iso basa ngono kuwi dolan kok. Malah iso ya. Iya. Bisa lho, Pak. Ngolah. Nyingkar, nyingkur. Lek gareng. Nundun. Ada sudu. Oh, wedus. Wedus malah. Wedhus ta? Wedok ayu wedus. Ada sudu usanung. Aduh, urusun nuru. Anu Mas, aku tak melu dalang wartaya mumet aku malah wis mumet aku. Budurudus. Ngelis. Lideng sedem. Sem nyengke mutan lelampahan buri monggo jenengan terusan mandi terus Kon ngopo? mandi terus Wah, aku nyawang kowe wek keter kok. kenter niku napa Keter wing ngantek ora sempat kok iso nyawang kowe lurung rampung-rampung. Wis wong kok kaya Badarodus. Apa Mas? Apa? Baru kapur barus lho, kapur barus wangine wangi kaya kapur barus lho Mas. Padake lemari wae kaya kapur baru sih. nah iya Ya tak barengi yo. iya yuk 1, 2, 3. Tresno tulus nadyan ning gubuk asmara. Ya sampun. Ya Sampun, duh, ya. Iki lah agak bawa. Oh iya. Oh, Lagi wedus. bodo-bodone. Udus. Bodoh ada sudu. Wah. Nak wong wedok ayu diarani nak wedok ayu. Nak apik diarani Wedhus. wedhus. Nak elek Lebus. Kok lebih. Yes, pokoknya ayu. Ya. Sriuning, Dek.
Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Wah. Sungkem ndak sungkem. Karena pikirannya tadar nidi terus. Bapak kilap, Dik. Yen liwat aku kelingan gubuk kae yen tak Sonor ladas-ladas. Oh, yatin nyenggake kan. Yatin. Bu Yatin. Iya. Ki lek ngepos lak kemengi lho, Dik. Iki jek suwe, Mas. Wis ben dikak banyu keras wae kowe.
Apa tinggal larisan kono sik? Tinggal turu sik. Catatan saat jroning ati. Ada tudun ya. Ya, kuwi. Dudulu. Duduk maksudnya. Mbak sapa, Dik? Mau asma? Cindy. SMP. Kelas berapa tadi, Dek? Kelas 2. Wah, kelas SMP kelas 2 semene. SMA kelas 1 nguyoi gurune ngene. Weh. Aja jujur-jujur banget to. Deh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Kerasan. Ya, seneng kan perasaannya. Seneng karo krune apa seneng karo dalange apa seneng karo aku gak. Aja iki aku video call karo wong omah. Oh. Ngono lah. Karo mbae wedok. Mbae wedok. Mbak Siti. Mau sampun. Niku mau Mas, sampun dipun tembangaken genduk. Gubuk asmara sudah. Gubuk asmara. Ya, Mbak Cindy. Ayo, milih lagi, silakan. Yo. Sri Uneng isih wonten. Wisa Tresno juga ada dari Bu Sri Temanggung. Wis kabeh diaturke, Mas. Dikasih apa tadi yang duet itu Lintang Asmara. Pak Dekareng bisa nyuarang. Oh, bisa. Ayo kita duet gitu ya. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siap. Nek mau nyanyi kabeh lagu aku hafal. Ya, tadi ada permintaan kan Lintang Asmara ya. Oh, iya ada. Boleh ya. Oke. Pokoke Lintang Asmara tak nyanyekke. Loh, tapi niki iringane tetep gamelan. Loh iya. Oke. Siap. Ansor laras. Kerok ra masalah toh? Oh, tidak masalah, Dik. Tidak masalah. Yang penting susu kok. Wis dimimiki susu Misuka. Nah, Misuka. Ya. Sedeng Jepang Misuka. Misuka. Kok Jepang ya, Mas? Jepang. Nah, pacare Damar ki ya Jepang, Mas. Weh. Jenenge sapa? Amy. Tuh. Apa ya kayak laku lari jenenge? Sapa? Kok Miyako sing go adang kuwi. Sapa? Miyabi. Sansui, Mas. Oh. Sansui. Tak pikir pacare Sansui. Sansui. Oleh sabon iku. Ya nyat senenge sabun cah kuwi kok. Oh, lah mar. Iki mau nggo tuku kuwi ta. Oh, berarti pacare sabun. Lintang Asmara ya, Lintang siap. Asmara. Oke. Mangga. Pantoro Ratri mung eling manising ati setiaku bisa anduweni marang Sang Hyang Laksmi.
sing ati setiaku bisa atuweni marang Satya Laksmi Ngunjuk sik. Mi sing susu apa Mi. Kaya langsung rono. Wong lanang direwangi kaya ini tegel mangan koyone to kowe iki ya. Mi tari nini. Tadarnidi. Tadarnidi wae intermezzo niki wau lintang asmara wae mimi dulu ya. Ki aku tak karo menampilkan sinden-sinden yang ada Mbak Yadantidi. Ada Mbak Nidi Keden. Yadantidi, Nidi Keden. Ha iki Vidiada, Yodogada. Tidiada, Tadarnidi, Lidiada. Iki penontonnya mumet kabeh lho sih. Mumet. Gak mikir lho iki. Panggil saja semuanya. Dadah. Kita pilih 2 apa 3 apa 4? Oh ya. Sriuning. Dua sekalian saja. Boleh, 2 yang Mbak mana? Yadantidi. Mbak Yadantidi. Sama Mbak Mas Yanti, alah angele. Mbak Yanti. Oke, Yanti itu Yan dan Didit. Ya Yanti. Piye? Yanti mu apa? Yadantidi. Yan dan Tidi. Lah iya, Yan dan Tidi. Yan dan Tidi. Kupingku ketok sing kleru. Kupingku anggere ngene. Mbak Yadantidi sama Mbak Vidiada. Vidiada. Ya hati-hati lho nek karo Vidiada iki rada galak lho. Sing mana? Yang itu, itu tadi wes. Oh. Jake wis sungkeman dhisik. Mbak Via. Lho, Mbak Via Patuk. Pacare anakku Damar. Lah zaman kowe tak video call kae kok karo wonge cendhek semiran abang iki lho. Ayo, aja gawe ontran-ontran lho, aja gawe perkara lho. Tapi guing. Zahra. Sing mana ini? Mbak Yanti, Mbak Yanti sama Mbak Via. Nomor 2 karo nomor 4. Oke. Ayo. Ya tuh Rene tuh. Tuh. Oh, tuh sapa? Mantu. Oh iya. Ah iki Mas Juang. Mbak. Oh, langsung kaya Dursasana to, Le? Manungsa warta, langsung wani.
Sing iki lah Mbak Yanti. Nggih. Iki aku wis kenal. Wis kenal. Iki bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Kowe seneng tenan karo anakku Damar. Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho, gagah gede dhuwur kaya ngono kae lho. Ya genah anake gareng tralalalala kaya. Panggah Nggih, gagah nggih. gede dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah ya wong ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wae semaput kae. Oh lah nggih. Mboten kula mboten galak kok. Wong kae tanggane nutup lawang ngono wonge ndelik wedi kok ngono. Kayak juga kirike dibelah kok. Kae karo aku kok, Mas. Oh lah bulane papae. Aku ngewaki kok kae. Ya. Lagune wonten Caping Gunung napa? Sampai gunung juga ada, Sri Uning juga ada. Sri Uning. Heeh. Mangga Ya. Sri Uning. Di apa capek gunung apa Sri Uning apike? Oh ndere. Kula manut. Padahal. Caping Gunung mangkat, Sri Uning gelem Capek hujan. gunung, heeh. Caping Gunung. Niki ngangge jengleng mboten? Pakai Jenglenge manut kula napa manut dalange? manut bintang tamu. Oke. Saben bengi Damar atur sopipi. Anu posisi. sopipi. Posisi. Pokoknya aku mumbul jenggleng. Nah aku urung mumbul, urung dijengleng. Aturane lak ta, Mas? Mas, aturane ngoten nggih, Mas? Nggih, heeh. Oke. Kowe radarene tuh mantu. Aturane nek Nyenengke to, Pak, mantu semene iki. Lho lah iya no, kan aku iso nyuli kowe. Sebelum kamu Nyuli. lho, manggone kan neng kene iki. Nggih. Ora tau cemburu lho, Mas Damar. Iki hake bapak. Ya. Wis ning dhuwur Iki kene lokasi wewenange kene. bapak. Kowe ngantek subuh kenong dilatono. Loh, Kowe iki wenange bapak. Bagiane bapak. Dik, sampean sing bawa, bapak sing jenggleng, Oh iya. sing ngrasake anak-anak. ya. Ngono. Oke. Ada Yudo. Saben bengi nyawa Foto nandan. Piye rasane ya ganti di? Aduh, jiding Ya kadat. cantik Ada kudu jiding kadat. Oh. Jiding kadat jingkat. Jingkati jiji kadat. Nggih. Lah ya bener ta? Lah ya Jiding kadat ta? Aku tek rumangsa kayane alam lain to iki aku. Ini bahasa alien. Iso wengi iki tek kayane negara ngendi ngono aku. Jiji kadat iki jingkat iki dadi Jingkat. Jiding Ada kadat. kudu jiding kadat. jiji kadat dadi jingkat. Jodoh jedil. Judul jodel iki apa? Jodel. Oh jodel, jodel, jiki kadat jingkat. Nah. Kowe mau wis jodel urung? Wis jondel urung? Dereng. Urung krasa? Dereng. Kamu kene ping 3 kono ping 1 kok. Nek Nah. iki gampang kok. Kroso nek via mboten. Oh peka. Peka. Iki ndablek. Ndablek. Dalala. Heh? Mantuku kok pekok piye? Oh ngonekke kowe kuapuk seni bapakku. Kowe malang krek kowe, malang krek. Muni. Sabar. Hot. Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Apa iki? Apa iki? Tanganku kuwi. Iki apa iki? Tak wakili kok. Ha. Aja sok kaya ngono kuwi kowe. Nglarani atiku. Endi ayine. Ora sido wis. Tak tunjuke dhewe. Pak esek ya Lea. Yen memaca mengkaro janur kuning
panggung. Yen aku mumbul jleng. Yen aku ngene panggung. Oh, piye kuwi? Dadi sing dituthuk panggunge. Oh, latihan nuthuk panggung sik. Si, ro, lu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Panggung dieling-eling. Ya. Ini panggung. Ini jleng ya. Del iki. Iya. Del. Jaran sikat-sikatan. Apa? Jikatmu apa? Jijing kadet. Jijing kadet. Kembang. Dieling-eling, Mar. Yoga seneng banget. Apik banget ya? Apik gon mulih. Sesuk tak nanggap. Guna Rodok rene nggonku ra tekan aja ada. Olah kecedak. Oh, ini jare ra tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh, lha kono yo nek rajute kok. Tak kira gelu. Di. Iya. Rodon todok. Rontok. Hah? Rontok. Rodong todok iki. Rodong rontok. Oh, rodong todok iki rontok. ya dia masih. Alah. Ngapunten Pak Ajeng kula guwak. Aja tak nggone idep bae. Ah, aja. Hidup kok ngeriting. Masa Lek kan api, idep iku kudu melentik-lentik ngono. Masa mbok idep Saiki tukune ning teknologi toko baru. tumbas idep cap jempol ngono. Dadi apa mingko? Ben ketemu kancane meneh. Oh, Oh iya. men tukul neh. Dilahirkan kembali. Rodok. Rodon todok. Rodon todok. Rodon todok. Cita. Awas. Semut. Baleni. Ya. Manut aku ya Mas ya. Heeh. Geblak mana? Mas Kendang, Ngambek ngadam bedek. ngadak adan beduk. Ngadam bedek. Ngadam bedek. Ngadam beduk ya. Bang? Ngambek. Mas Kendang. Ya. Iki dadi gempa iki sesre. Iki dadi rondo tetek kok wayang. Kesenian apa? Aduh. Kono semangat tok tekan kene kletek-kletek. Panas dingin. udan. Panas udan Mas. Udan. Panas udan panas lengaling. Capek gunung. As.
ayo. Salto, roll belakang. Rada rene, Dik. Sebentar, Dik. Gaju. Mas. Jaluk pengestu. Nek enek apa-apa titip damar ya. Nyoki jarane. Balini, tanda, ayo. Orang nyang semono. Status. Aku entuk 450 lemu kok. Kayak koprol. Koprol. Ora enek anggaran UGD. Ora nggo koprol-koprolan. Engko sing arep menafkahi termin ini di sapa? Tadarnidi. Tadarnidi. Lah. Gak nganggo koprol-koprolan. Wis tuwek, Mas, wis tuwek. Mau jare kon reokan kok. Sing ngakon koprol sapa? Aku lak mau ngile bocah iki lho, rodok rene engko timbangane neneng kene ngantuk kejemup lak ngono to. Oh, tak kira kon siap. Aku gak arep ora aku lak ngomong arep koprol to, Mas. Nggih, Pra? Nggih. Darodong pora? Udah ngenong. Dong pora. Dong. Lah ya darodong. Darodong. Ayo Be, bangun. Nadyan darodong. Nadyan wadon sarta Komandan suarane. Ora bisa kumpul. Dino maneh banyu Ayo nduk cah loro, Maka cah. Mbak Yadan Titi, Nih. Vidiada, Mbak Elisa, Mbak Ledesi Diada, Bodo Lede, duduk, iya. Duduk njok piye duduk. Udak kunung sing nganggo nek kurak sing gludak-gluduk. Lah aku kuku. Odo rada odo lede. Tedep-tedep ngada tedek. Tetep ngadeg. Tetep Tetep ngadeg. ning tedeng ada. Oh, iya. Sing penting ora rada tutuk. Oh, Runtuk. Rada todong. Angel. Basa Gunung Kidul angel. Sesuk ki ana wayangan gagrek Gunung Kidul iki basane sewengi ngene kabeh. Di zaman perjuangan terkelingan
syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja Sodo-kodur bidi sodo nyada padang. syukur bisa nyawa gunung desa dadi raja ini ora ilang Matur nuwun. Matur nuwun. Madar nudu tudun. Ya, tiga roda. Tiga roda. Heeh, caping gunung pun diaturke lek gareng. Sampun Mas Yusuf. Tadi wonten ingkang ngresakaken Wisa Tresna kalian lali janjine ya, mriku monggo Saged. dipun pinanggani ya. Engkang pareng badhe nyarirani sinten Mas Yusuf? Mbak Niken Rumbien mengko Oke. mengko lagi nyonyane. Genduk Niken ya, berdiri. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangine wangi bayi. Drang cerut. Delak. Minyak telon semono dong no. Minyak telon kan gorokannya rada dadang. Oh ya wes. Apa? Radang. Drang. Rada dadang. Radang tenggorokan. Radang. Nggih. Genduk sayu. Halo Pak Gareng. Niken. Kok saya entek ngene iki akine. Sampeyan Wis diganti. wis kunjuk susu rong. Empun jana. Iki kurang akeh yae. Susune. Susu sing coklat apa sing abang? Misuka tadi yang Lah biru, ya. biru ya Dek ya. Biru Oh, yang Misuka biru. ya, biru. Lagu Kowe karo dikancani Mbak Lady Sidiada. Mbak Iya. Mbak Elisa, Mbak Elisa. sama Mbak Niken. Mbak Niken. Ya. Heeh. Aku nganggo bahasa Arab genti. Aku istirahat. Ya wis ngono gandeng ngaki kesehatane ya dijogo. Ora Mas, ora. Tahu tanggung jawab kok. Ora. Oh ya. Ora. Wis tetep nganti rampung Mas. Ah, ya sip. Ya apa kuwi? Kok unine kaya kenal. Ning Wisa Tresna apa? Wisa Tresna. Apa mau sijine? Lali janjine. Lali janjine. Anu Lali janjine bae saka penjane Mas Irwan Iya. Effendi. Lagu sing viral. Tirnar mirnggur sir tartur der.
Kurwir ngarjar nertar bareng-bareng kur. Iki cara son ngendi to? Sor politron nggon aku kono. Sono. Nek iki lak halo. Nek iki sone apik. Nek son nggonku kono der dir curbar sartur duar dir halur. Mar peror ner. Perok ner. Mundur ki. Nek son apik we cetha buktine kok. 1 2 3 lho kaya son ngene iki. Nek nggonku sartur duar dir ter halur. Sesarengar karyan kir jursur arsor. Kuwi tahlilan nggo donga. Apik banget. Nek kir sorne arepir marekir. Ayo dir. Kaya wong perindapan malah. Tirner mir gur sertar turder. Sone gaber ngono. Kabar. Ya, ublek uta. Kekuatan ceker babat, yuk. Jar ndir kerwerner ngerendir. Sone iki apik yo. Son nggon aku kok, Mas. Lah son ndrekmu nek pingere mewer-mewer. Iki son apik iki kene muni yo, kono munine nggih. Iso banter salone iki ya iso banter. Sebabe apa Mas salone iso banter e? Ha iya mergo seru, mergo apik kuwi mau. Mergo enek SC. Lho. Kok es? Nek ora enek SC ya ora salon ning alon. Oh, ngono ya. Dadi nek alon kok ngene Mas, nek alon kok derner mirnggur sertar turgur. Aning suarane bening lho, ora war-war-war lho. Derner tar war-marengur. Ya sakarepmu Mas Ngadiono. Lho. Dion. Dion barang. Dion, KTP ku Dion. Diencepi lho. Kok Ngadiono panggilane Dion ngono. Heeh. Mbok omong kene jenengku Ngadiono to, Dik. Dion iso Ngadiono. Jenjene kowe ning Iki dada, iki paha, iki paha, iki dada, iki dada.
minor mirgur sing tak tunggu kowe ngajak neng tawang mangu nganti lingsir srengenge kene ana kene aku nunggu kowe aman salam kerawitan kok plupoh Sragen Paidi Laras Kok Paidi Laras lho? Kok plupoh Sragen Plupoh, Paidi plupoh. Paidi Laras plupoh Lupa. Sragen Anggo woyo-woyo jos. Ya ora nek jos orane garek speakere wis iso weroyo bujur-bujur dar mari dir pelonder pelak 6 loh pelonder Jen-jene kowe ning Mbak Niken, nah, silakan duduk kembali. Ya. Ayo nyonyane. Nyonyane. Digandeng. Nyonyane sapa ta, Mas? Nyonyane. Oh, Ngadiono. Iya. Nyonya Ngadiono. Bu Ngadiono. Ndi mau? Oh iya. Wah, kok ora. Mbak Elisa boleh lenggah riyen iki masalahnya perkara keluarga, iki perkara keluarga. Iki urusan keluarga, urusan kasepuan. Aku gak melu-melu. Veteran, Dik. Ya. Yang Wah kok yang barang. Yang uti. Oh, yang uti. Rene yang uti. Yang uti. Ya. Jari anyar. Nah iya. Kile sampean menafkahi dek eneng plaosan gitu. Alhamdulillah temonjo. Digandeng to ya sing romantis to ya. Ora perlu mesra. Loh, sudah tidak butuh kemesraan dari oh, no. Nek wis ora jaharan ning jahanam nek kene iki. Ayo. Berdinafkahi kok terus sudah tidak usah mesra. Harusnya kita itu menunjukkan kemesraan kita supaya ditiru oleh masyarakat bahwasanya dalam berkeluarga itu harus mesra. Lah sing mesra ning sakniki kedek men ora. Lah ndek ben tak goleki kan ora ketemu lho. Mbok ya sing wis to Dik sing saiki baleni ngono wae. Kok njur baleni ora? Damar yo adik ra. Yo adik ra. Kayak lanang wedok apa banci? Yo aja lek banci. Endi mau? Ayo, alah kowe iki anggere dituntun kok angel men to. Cek rene. Iki ning dina-dina ora tak tuntun mesake kok. Ayo. Ning pasar ya tak tuntun. Ora ning tak tuntun ning pasar ngutil kok Mas iki kok. Copet. Sini sayangku. Saya Pokoknya kejem, sumpah. saya jahat.
Saya itu kalau tidak ada dirimu terasa dunia ini maghrib terus rasanya. Maghrib terus? Tidak ada fajarnya, tidak ada subuhnya. Maghrib terus. Petang terus. Iya. Kesini dong. Kamu sekarang langsing apa tersiksa batinmu? Sini ya. Dulu. Sing nyiksa rak nggih jenengan to. Sing nyiksa ya jenengan. Iya, tapi kan iki aku sing nebus dosa. Anakku ya wis ngakoni nek iki bapake. Heeh. Gur garek sliramu. Nebuse nganggo napa? Lho, sing penting ki lak ati Pak njaluk pangapura wis sah. Heeh. Wis padha lega wong rumangsani. Heeh, wis ngrumangsani nglenggono. Kupat ngaku lepat. Nggih. Damar wis nglenggono, aku ya wis njaluk pangapura. Heeh. Aku sing ora nglenggono. Karepe arep piye karepe? Apa kelakon damar tak goleke mbok liya? Nafkah kok bola-bali setahun 100. Loh. Setahun 100. Lah 100 iso ngurip setahun tergantung bagaimana wong wedok. Lah kuwi ditukake tanggalan lak Januari tekan Desember ya, Mas. Bener. Tukokno tanggalan. Kok Januari tekan Desember setahun, Dik. Tahun 100 tanggalan. Kita kan keluarga rayap to. Ah. Kowe anggere suwe ra tak jak kiku-kiku kok ngono to. Keluarga apa? Sik katon napa saiki katon? Keluarga rayap, Pak. Rayap. Rayap. Ya sing ngriki speaker sing dirner mbir gur der tartur der. Pun sakniki nggih ngejak napa. Saiki ngene lho Cahayu, katresnane pun Kakang. Saka adoh iki aku teko. Heeh. Nyaketi marang sliramu. Lewung. Yen wis caket wis tak rangkul badan sariramu, njur tak bisikke ana talinganmu. I love you. Wah. Iya Mas. Masuk ora Mas? Masuk. Sesuk tak contone. Ngadiono. Ngadiono ya padake mbiek-mbiek. Yes. Piye panggung piye panggung? Panggung piye? Ngono nggih lho. Sing endi to Mas? Kuwi sing Panggung ala-lali di pangku to? Panggung. Panggung iki apa to? Alah, le mau kowe kruthuk ngono kuwi lho. Nuthuk panggung. Heeh. Krupyuk ngono kuwi lho. Ngene ya Dek Cahayu. Nggih pripun. Ora cedak-cedak to. Lah ora cedhak ngono ora tekan kok ngeyel lho. Nyanyi wong loro supaya ne awake dhewe ketok hal sing bungah keluarga bahagia. Heeh. Rada rene. Nembang napa? Apa iso? Yasinan apa piye? Lewung kok yasinan. Hadroh lho hadroh. Hadroh kok iso yasinan iki. Hadroh apa? Lewung ya Mas? Lewung ya Cahayu. Aku mah ora liwung. Aku lewung marang sliramu. Aku ora. Wis butarane. Dalan. Lewung 150. Aku ora liwung. Lah piye? Ora. Lho, nglegani kene. Aku ben ra lega, kene mencen rak tak gawe lega. Oh, ngono. Ya. Aku nek wis lega terus turu kok Mas. Ujung-ujunge rak mung ngono ta. Piye timbang ra omong kok aku kok. Ya wis terus Terus bae. jalukmu lagu apa? Tak turuti Cahayu. Wonten pamundutan sinom to. Sinom. Oh iya. Iso. Ayo kene. Sinom e kene. Rene. Sinom gandrung. Yo. Wong sing arep nembangke kene kok. Mosok kene arep gandrung aku. Oh ngono ya. Iya, kebalik dong. Oh iya. Iya. Iki timbui ya. Iya sayang. Sayang mergo lali jenenge. Iya. Moci nemro molu tempi pitur genderane pelak 6 pelak 6 na aku mumet ya aku. Ganti sirah. Napa kok mumet? Mangga dilanjut to aja ngrembug aku. Manesmu kanggo jiwa Sing kakung seniman tutuke Wang Ayu. Sing putri sangiwati ayane monggo.
gelem ya Cahayu tak bobong, tak gendong, tak indit. Wis kayak langsung Apa tak seret? seret ra katut Manjing ana Taman Kaputren ya Cahayu. Batuk. Minum rodakol. Apa? Panjenengan Obat suket apa kuwi? Rodakol. iki rodakol. Oh. Prokol iso ngantek rodakol. Rondrap. Tertentu tak Malam minggu Nanging aja loro kok nanging aja ngono. ning aja ngono. Iya bojoku. Tak aturi pinarak lenggah meneh. Ya. Lan-lan. Gelange anyar saiki. Mula ket mau gur ngenang ngene ae. Kemeng ya. Gelange anyar. Iki gelange jenengan ku ya apik kok. Asli nek iki Mas. Iki ya asli. Asli semprotan niki Oh. ya. Yang wis kena keringet giateleran iki. Ya gak apa-apa. Wis rada ijo lho Mas, tolong sasi rung tak doske. Teng celekit. Ngono aku ya wis ireng-ireng kok ngene ya. Bolot kuwi. Lah iya bolot kalau wirake ireng-ireng kok bolot. Iya, Mbak Elisa. Monggo katuran jumeneng. Cek. Nggih, wonten dawuh Mas Iso. Iki gojeke iki diteruske mengko lek goro-goro. Nggih. Ya, keripik gedang, keripik telo, sithik gedang. Duh kuwi karepe. Parian Mbah Buyo. Tak kira nek tawa kok aku biar tuku tak goleh-oleh kok. Piye sampean ki? Keripik
Cak kripik telo. Sithik edang padha rata. Engko tak terusno nek gara-gara gojekane Mas Ngadiono. Nggih Mas Yusuf. Mas Gareng. Mas Gareng tralala, tralala. Sehat selalu Mas Yusuf bersama rombongan semakin sukses. Amin. Semakin sukses. Sehat. Berkah barokah semuanya. Allahumma amin. Derek titip bojo kula kalih anak kula damar tralala. Beres. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan gojekan dalu niki. Mbak Elisa nderekke ngatos-atos mengke teng dalan. Sami-sami panjenengan lancar anggenipun ngringkit dumugi tancep kaya. Amin. Ya, iki pancen tak gawe limbukane le bubar rada esuk Mbah Gareng. Mergane panyuwunan saka mbiyane Mbah Muji ngersake bubare jam 4. Ya. Nggih. Rada nyantai, Mak. Manut sing nanggap. Lah nggih. Ya. Matur sembah nuwun. Sami-sami Mas. Sedaya lepat nyuwun pangapunten kepareng kula badhe nyekar maca padandang gula menawi lepat nyuwun pangapura. Tak kira arep kepanggih wonten tanggal 17, 18, 19. Oh nggih, siap. Duh. Apa kuwi? Mayangan mboten? Nggih. Mungkin kula pun kosong nih kali Mas. Oh nggih. Siap. Tak calling panitia ben telepon jenengan. Yo. Masuk. Matur nuwun. Bantuan Mas Yusuf. Nggih, sehat selalu. Sami amin. Sehat selalu lek Gareng. Yo. Kirim Fatihah sithik nduk kanggo para punden dalang. Yo, Mak. Heeh. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga, wa ilaruhi Ki Sena Nugroho, wa ilaruhi para punden dalang sak Nuswantara Al-Fatihah. Yo, tak dirake yo mayo. Oke. Tansah mer pangoring sukma. Sinukmaya winaya ing asep sinimpen telenging kalbu. Pambukaning marana tarlen saking liyap-layaping ngaluyup. Pindha pecating sumbana. Sumusuping rasa jati.